Assalamualaikum. Nuwun. Nuwun. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Sinten kula Ijam. Matur sinten? Muridane wonten. Oh nggih wonten. Monggo monggo mlebet. Monggo pinarak nggih. Sekedap nggih, tiange tasik siram. Monggo. Niki monggo toyone dipun unjuk nggih. Sekedap nggih, kula timbali Bu Ica. Bu Ica. Dalam. Lore Izan, kepriye kabarmu, Le? Alhamdulillah sae. Panjenengan kados pundi pawetosipun? Aku ya api-api ae, Le, alhamdulillah. Kandungan ini dolan marene, Le, anak apa? Ya, badhe ngaturaken wayang ulam. Minggu ngajeng. Acara apa, Le? Oh iya. Saya iso. Monggo panjenengan rawuh. Oh iya iya, Le. Nggih, pun kula mampir Pak. Banyak kok susu-susuman, Le. Wayang ulam iki. Oh iya, Le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati nang dalan.